gue wae rencana iku iso berhasil. Dadi timbangane guru bedino ngomongne wong geger wae. Aku yo pengen duwe ati ayem. Wis nyambut gawe angel. Apa-apa larang. Dino bojo kur kudu sing arep jotos-jotosan wae. Kok malah kudu neratap atiku. Ningku nek nganti ora berhasil lak yo aku sing coto. Lah aku yo kelakon ora enek sing demok iki engko terusan. Napa tengah ngingis? Iki lagi ngerti to. Wah, aja mewah ngawang ngono to. Wong gur perkara digetak ngono kok kaya wong napa? Mbok tak ora kewajibanmu. Aku iki bojomu. Usah terus tok tengah kok. Ndang moro iki piye jane? Sudah. Lho iya nek iki wayahe. Iki paling sebenarnya. Terus. Yo, jenenge wong lanang iki nek bar perang. Iki lho gairah iki dhuwur. Ngono. Kan yo wayahe lho. Lho jatah. Iya no. Akeh nek lawang coba cepetno lawang ngono. Yo rusak. Rusane. Dik. Apa Mas? Mas ndungok-ndungok. Iki arep ngerayu kok. Oh ngerti. Iya, ngerti. Nyapa? Kowe iki kudu di sayang. Arep ngopo kowe? Tan bosan ni nyawang wang ayuang lemah angga aku itu nyawa wong ayu rasa tiba-tiba lampimu apa hati tolong aja nono pisan iki wae. Tak nggone semangat anggonku peperangan. Tenan, pengin. Aku gelem. Gelem. Ning aku njaluk opah. Tembung aku njaluk opah apa bakal tak turuti. Tenan. Ora ngapusi. Ora bakal goroh. Sampeyan tak ladeni sedina ping 5 paribasane. Wow. Aku gelem. Waton. Wis dirampungke le peperangan, ora sah nganggo perang, sampeyan sing rukun karo mertowani. Lah nek aku kon rukun yo ora iso. Ora yo nyalon demang kok. Kamu kok calon kuwi yo nyalon demang. Lah saiki sampeyan kari milih abot aku apa abot sing mugeger? Cepet milih. Yo. Yo piye? Tak pikire. Suwen lemu mikir, pokok aku ora arep jatah kowe, nek kowe ora manut kandhaku ora gelem rukun. Kowe ora gelem dameke antarane desa turi karo dadapan. Aku ora sudi mbok demok.
Wah, caranya ngene iki yo. Bayan. Aku yo kacung. Yo, tak turuti penjalukmu. Kon mulih ya randang mulih-mulih. Wis hawane sumuk. Duwe bojo ya marake hawane panas. Penake po tak tinggal turu sik ya. Menawa aku turu atine iso ayem. To. Dawong yo duwene kaya ngene kok. Omah panjenengane jero kono ge ayo. Moh. Kopi. Aku tak kopi bukane kopi ngono kopi e. Jaluk kopi. Ya iya. Pengen kopi yo gawe dhewe kono. Piye? Gawe dhewe. Gawe kopi kok. Bukan gawe dhewe. Lah kopine lak ya isih to. Isih. Ning gulane entek. Ya ya tuku. Tuku sing nggo tuku apa? Kok ngeki dhuwit wae ora kok kon tuku. Wong masak dhuwite wingi ya wis entek. Dhuwit wingi sing ngeki pira? Lah nganu gaweke tas tawar ya gelem. Nyudo yen ora kena. Gawe o dhewe. Gawe dhewe meneh. Iki ngapa to niki wong gure ngono kok nesu. Nganti yo wis mulih lho. Nyi, nyi blorong apa piye? Yo ngene lho, Dik. Dik ingi apa piye? Kok angel men to omongan karo kowe iki. Ngene lho Yang. Yang kakung apa piye? Ngene lho Yak Suyak. Kok dijak omongan kok angel ram. Pas mbuh. Wayahe apa? Yo iku dene ngerti kok lho. Aku wis nyambut gawe, mulai nyambut gawe ya gen supaya nek aku iki ketok semangat meneh iki. Lah iya lah. Piye ana lah? Lah piye to karepmu iki piye? Ayo biasane to nek nganu. Oh. Alah gayamu lah. Ayo biasane lah. Dek. Apa to, Mas? Aja bojok-joke. Ha kesenengan sing ning pojoke lho. Ngawure. Ya sing ngawur ki kowe. Nih. Pa. Yo yen perkara mau mbok yo aja dimasalahke nemen-nemen. Wong aku ki ning kono ki yo mergo aku ki dukung karo sing nyalonke Demang. Yo saking kowe ki sing kandhane angel. Saiki kowe mbok rewangi padudon kaya ngono kuwi oleh-olehanmu apa? Lho. Lah nek yen calone kae iso dadi Demang, engko bakale rak aku kepenak to iso nggo seneng karo kowe. Ngono lho. Mosok ngono kok dadak mbok gawe nesu to, Dik? Pokoke aku ora setuju. Lah ngopo ora setuju? Yo ora setuju. Wong barang ora ngerti tembunge kaya piye dadi gegeran kaya mangkono. Ya yen perkara kuwi ora setuju ya wis ora usah dipikir sing penting yo wayahe ngedu areng kok ya. Ngedu apa? Ya ngedu.
Dadi lho wis angurutan bareng kok kowe iki. Oh, kowe ndek mau ki ngode yen udan riwis-riwis kuwi kowe njaluk. Lah ya iya ta, nggo semangat lho lho. Kowe ngerti tembok kae? Ero. Ya kono usek-usek ngono. Iyuh. Lah kok diusek-usek tembok ki ora ya blubu kabeh kowe iki ngawurmu. Ini yen kowe njaluk apa-apa tak ladeni? Nah, ya ngono. Aku gelem ngadeni kowe. Lah ya ngono lho, Dik. Ya ning ana syaratte. Syaratte apa? Syaratte kowe kudu pandamen karo bosmu kae. Anu sapa? Anu Tertopati no. Kudu dame? Ya iya. Karo wong-wong kae? Ya iya. Lho ya aku iso lah, karena ya ora mungkin gelem kowe iki ya. Ya aku ora piye carane, pokoke kowe kudu berdamai. Alah wis ora usah digagas to, Dik. Ya kok ora digagas piye to? Kuwi ora masalah sepele lho. Wong yen kahanan ana apa-apa karo kowe sing rugi lak ya aku. Ya neng kan bakale kepenak to. Ya bakale kepenak wong do ngerti kepiye ne. Ayo to aku iki semangat ngono lho, kok aku tak budal nyambut gawe meneh. Pokoke aku ngejokke syarat kuwi. Yen kowe arep manut karo bosmu kono, kowe nglawan karo aku wis tutup-tutup kok.